Semar mengsem Pandhawa guyu kecolok ala tingkae putra petakaja slaka Guru ya Kakang Ismaya den Ndara kepiting wole Ndara Kakang Semar iya lah celeng iki wae ya babah wong sing tak butuhno mosok celenge iku kanggo wiwilan ya Kakang Semar kepor iku kanggo wiwilane aku Tumulun upadi marang Begawan Ciptoning Kajak yang Suraya nggih ayo monggo ayo Kom ayo ada apane ayo menika Jabu Wiring Kuning Jalu Renteng Songo ingkang nembe kula ya yen Janaka putu inggih wah pitulun papaken ilang keliliping kayangan Suralaya Prabu Niwatakaca pangestinipun kula ya masa bener tak botohi
Wong titiyang kala lutra Mas Patik Raja Dewaku. Wah. Kentekan jago dewa iki. Ayo. Kaman apa? Sing kaya merojok marang jiwa ragaku. Dewa sapa kok tak nganggo iku? Coba orang nganggo serban. Aku duduk dewa. Panah Pandhawa risang permati. Ya Begawan Ciptoning. Wah, Ciptoning. Apa bener siramu kang jejuluk Prabu Niwatakaca saka negara Imu Imantaka. Ya, Ciptoning aku Prabu Niwatakaca. Karepmu aja ngayuna Betari Supraba. Wong gak rudi tuduhna gak wani diterus wong gak gelem aja dipaksa. Maksa gak gelem keditusan. Kurang ajar. Kurang Niwatakaca diceramah. Apik yuku mati Bapak. Janji kok ngestaken ya.
Niwatakaca ya Prabu Lirbinta bebasan karo gaman simakan kamangka gaman tapake ya tapak gayang dewan ganan Pandhi Suralaya Purwaya dimbal panapat paron dengkul Paludirji tedas mati kulon mati kesenggol mati kejalwanti wondene Prabu Niwatakaca dak apa-apa kacarita engko dikrata gaman tapake pagah gedrok ngamuk wonten kawonten Prabu Niwatakaca Wah gak makan apa-apa iki rek. Waduh. Lah iki wah ngamuk, wah takon yo sewu. Kita kasih kan ulun. Kanoko. Nuwun kula wong. Tak dulu Joko Karton kok kasoran ae. Inggih. Kula kala jajah tuna kawruh. Lah iki rasane Prabu Niwatakaca dikrotok pusaka. Kamu kok gaman tapayang bapak gayang dawa kana malis mana papar teko palu diji tetes mati wondene ora iki kaya apa? Kaya apa? Ya ngaten kula piyambak namung sumarah. Ya, nek kowe matur tak tandani gelem.
Dene kula namung pasrah Purbawasya wonten wong Bathara Narada. Tak dadakno wedok ya. Tak pacai sing ayu. Kok pipimu ngiwan ngetak kaya abang-abang. Ya. Apa pamrih, apa brune? Cek gak punya. Ya. Cara sudah rasane. Loro nek tunggal kulira dadya sawiji. Loro nek tunggal. Oh, lah yo ngono. Tau. Ora ono, kepiye kaya apa to? Lah iki kan apa? Nuwun kula. Wah, pikul. Ngorko ngarupa swara. Gawe jeneng, gawe peparap Betari Supraba, ya. Swara wedok. Supraba iku sing disenengi, ya iki. Ingkang dipun remeni lho pacet ae suarane. Ingkang dipun remeni dhateng Prabu Niwatakaca nggih Raden Lirbinto. Kate swara wedok. Wah, Wanrata nek ngoten kok pepeke dhateng pecah gesang kok Pak. Ya, padha. Ya. Prawane wong Injomaya sisetana gelung kondemu wong ayu kocak citra samya suma ya ane. Oleh ku ngenteni sampe suwe kok. Wah. Kaya iya kaya gak ngono kira-kira. Lah iki sing garai. Bareng dewa-dewa kabeh kok wadon lenggak-lenggek kaya golek kaya bidadari. Nggih. Kula ingkang kekasih Betari Supraba. Wah, bojoku. Wah, ya iki sing tak ame-amerino kan wengi nek bengi apa rasane wong turu nek awan ya apa rasane wong mangan wong ayu apa maneh najan widodari nek rambuté digelung kondi dicucuk paterbelan
Lah karepmu teko mrene iki. Nggih napa malih. Naminipun kula tiyang estri. Kula sampun borong dhateng paduka pangeran. Loh, kok mau aku pangeran? Bojo niku mawuh kakungipun pangeran artosipun pangeran katon rintun dalu. Yang Catudrata kula nderek Catudrata Catulambung kula nderek Catulambung kula sareng. Kantoko sareng. Terus pundi Pak? Kakang Mas kula. Namun nderek Catudrata milik Catudrata Catulambung. Nderek Catulambung. Wah, seneng temen iki ketara waduh. Ojo lali karo wong ayu liya-liyu kepadang unine kaya rina kaya wangi sing dak ayuna sekaring widodari Betari Supraba wis gak kenek dayane lakon bareng Janaka ngembot kaya dadi pidheng ya Betari Supraba kenek rengen-rengenge niwata kata kaya dene katut barat Samirana dawah ngarsane Bathara Narada boten lajeng wah nanging kula kenging dayane dipun renge-renge duka nika kala wau tembung napa kawin napa ukara napa boten ngertos ya apa kawitane cukan oh bali yo ayo bali yo iki aku mesti digawani nyanyi Bathara Guru Kamang Prasopati Tamparana
Inggih, kula menika pusaka. Iki gaman jenenge gaman Prasopati. Paringane Adi Guru. Ya gaman Prasopati iki asale saka tembung taline Bathara Kala. Kang siji kiwa sing ana dhuwur. Ning ngoten siungipun Bathara Kala siji kiwa nang enten dhuwur. Ya menapa mosok boten gawan tampane gaman Prasopati. Balya, balya. Ya. Wong kaloro pedhong petenge ngawiyan pira bang sumelak sampun ipun wancinipun Surya munjuk madanging bawana tumresepin triya Yayi garwane ingsun ya garwane pun Kakang. Cari tresna donya temeka akhirat. Kok nganti kon tinggal sawetara. Aduh Yayi. Supraba. Aku kon tinggal pirang detik wis kaya mumet sirahku. Ya mbo ya iki diarani kunjana popo iki. Nggih ngoten naminipun Ketaman Asmara. Nggih. Lah jari seneng kon kok mlayu. Mboten mlajeng kok kados dene katut angin. Wah, lah iki nek ngono ngene ya. Sak temene aku ki duwe aji jenenge Aji Gineng. Aji Gineng ya Sehuneng. Lah Aji Gineng itu ya itu mang yo enak nang swaramu. Nang swara enak. Apa gone intil-intilan kene lho gone. Makane nek swara enak kuwi intil-intilane grabak kono ae bolak-balik. Lah kok ya iki kuciwane iki. Aji Gineng iki ya iso nyingkirno, ya iso nekakno. Ya iso mateni lah iki. Kuciwane didik nek aku ngreng-ngreng niku wong katut baret samirana, katut angin, silir-silir saking apane? Saking enake kaya blarak sinere. Kaya banyu mili. Krungu apa? Pun kepiren monggo pun. Loh. Ngomong. Lah iki sayange, lah iki sayang-sayange iki. Pengapes aku iki ana gone intil-intil aku iki. Lah nek intil-intil aku iki catu. Ya iki pengapes aku ya bupatiku, bapakku gak iso mati aku iki. Nek durung intil-intil aku ku kecaton bu kecubret pusaka apa aku gak ngerti. Ayah, kadar itu. Sak temene gak nyejo. Diwata-waca kok dudono pengapesane. Sakjane yo gak takon Supraba. Hari gak kena semono anggen kodrat tadi. Kodrat ya ora datana ora bisa diselaki. Sareng gunjeng kawontenanipun Niwata Kaca. Rajane buta. Go ceketingal inti dalanipun ditunjuk
kapan Prasopati kantong golong-golong kawan telepon niwata kaca nganti temeka nayu mercapada. Nuwun kula. Ya. Ala dhisik tonton sing apik bojoku sing bener. Bab iki dereng sirna niwata kok nek ngoten kula godhat wonten. Bulu-bulu dateng ae perkara. Aduh. Aku iso mati nek wis aku kepranggul marang Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, aku putramu Rama, aku anakmu Bapa. Kon putrane sapa? Aku anak Prabu Dewi Kolangkean. Alah, ramamu. Nalika semono ana sayembara aku dipunut garwa nanging tak bisa yaiku apa sak mestine nganti nanggone Begawan Mintuna ngampil sing jenenge sejatine kakung sing dadi Begawan Mintuna iku sak temene Janaka ya Arjuna. Oh, aku ramamu ya aku Janaka Arjuna kantaka saknalika Prabu Desima. Paripurna nggih Rama Pikulun. Lajarene iso ngilangi klilipe kayangan pamintane Janaka, panyuwune Janaka. Nggih, kula nyuwun werni 3 kemawon dhateng Pikulun. Njaluk werna 3 nggih. Apa ae? Besok yen perang Baratayuda Jaya Binangun unggule jurit Pandhawa ingkang unggul. Ya, pisan pindho. Kaping kalihipun Pandhawa wutuh pancet gangsal perkawis. Kangka 3, kangka 3. Kula nyuwun gaman sing ampuh kangge benjang perang Baratayuda Jaya. Oh, gaman Prasopati ya iki gamane Janaka. Ya, besok kaleksanan ucape Janaka. Wis paripurna kandha lakon Begawan Ciptaning sing ana wetan kidul kulon lor padha bali dalem dhewe sing urip padha bali siluka padha teka sing karo diduduna sing loro padha waras kita sesanti sekali merdeka tetep merdeka lir ing sambikala